Pukul. Ini cara ini. Sing tuku. Harusnya Pak kabeh. Nah, Mona. Kaget aku iki aku yo nang kono. Sampeyan kaget to Mas Nutun. Ya jenenge wong jaga warung, ya mesti ndek warung. Apa aku mbok kon jaga kebonan? Mbok baturi apa piye? Aku gelem lah mbok baturi. Wah, ya aku mbok kon ngopi ning kebonan terus mbok baturi. Yo betah aku, Man. Iya Mas Nutun. Piye iki sedang ngopi apa ora? Yo iya dong, ngopi. Setel piye jago aku piye? Pahit enak. Kok pahit to? Jaga gue wis manis. Sama nate nganti? Ora pe kontrol tok jaga gue. Mendek kono ae, tak cukupne. Ya. Senang. Apa nek? Ya liwatmu kono no. Wah, aku kon muter. Kok Pragawati kon muter ae. Ya Mas Nutun, sampeyan iki lho tak mulyakne jenengan dindinya linggo hantar. Aku lek koyo ngono mbok kon iso ndodok anteng to, Mas. Kene anteng iso ae. Liyane lho. Masa Mas Nutun? Daganganmu apa ae to, Mas? Kaya koyo ora ada perubahan. Ndok barang kaya panggat cilik-cilik. Jenenge ndok ya sakmene to Mas Nutun, njalukmu sak pira gedine, apa sak kambing? Tak takoki nah, ndok paling enak dhewe ndok apa? Ya ndok ayam to Mas Nutun. Salah. Ndok bebek. Panggah salah. Lah terus ndok apa Mas Nutun? Ndoke mara tuwa. Lah aku didomongne Mas Nutun, kabeh ya seneng. Nah, iki ngaku rene karo enak sama. Ojo kuwatir engko bagi hasil ngene lho. Dan apa Mas Nutun? Ini tamu ini. Masuk gak? Masuk juga. Setuju, tapi tenang gak Mas Nutun? Tenang, ojo kuwatir wis tok bagi rata. Tenang ya. Singgal semongko ya. Gak ngapasi itu ya. Sip pokoknya. Cintanya.